para putra-putra Kurawa. Pengawene ngasta pindha kumlebeting dwaja kageting para kadang Kurawa. Nyat sangka palenggan Gyong Angsek pisuwan ngrupating bleber lakune lir mina katubruk jala. Surya medaling latri tumungup-mungup saking puncaking wukir madangono jagatan nyorot kulawan gunung sing puni ingkang putra ngamangga badhe nungsung pawarta nyadong dawuh diniya para kadang Kurawa katimbalan majeng wonten ngersanipun paman Plasa Jenar. Amuan paman Arya ingkang putra Cindhi Kembang badhe nungsung pawarta wonten paring dawuh kados pundi saking pangendikanipun Koko Prabu Jaka Pitana. Amuan paman Arya paman kula aturi paring pangandika dhateng para kadang kula Kurawa ingkang putra hasad kula nyadong dawuh Kartomarma nyadong dawuh manungsa urta yeng aku cok gumun karo anak-anakku sing bagus-bagus nek agi nampa dawuh iki kaya iya
padha reguduk teka kabeh kaya karang bocah enom-enom. Tur ya gagah-gagah. Ning mengkone wis diparingi pegawean kuwi leh kumangkel keli ora manut panduman kuwi. Sing jane kudu temandang ora gelem temandang. Ning bulungane dadi soal ngono kuwi kaya si traksi ya. Senengane ki anggere nyambut gawe ngono ki tanpa nyenengke wong tuwa sing dinceng ki nggon sing ana lendehane. Nggih, Man. Sekeca. Lah iya. Kejabale kepenak kuwi. Mbok nek pancen isamu ki temandang kaya ngono ki njuk tok tandangi dadi ora ndadekke mangkele wong tuwa. Nggih. Mengurusan sule iki lho. Kaya mesra sing jenenge ditraksi iki pancen dilalah. Nggih nek nggih ngaten jaripun ini sepele, Man. Ning pancen dasaripun menika mboten sekeca ngaten. Lah iya. Nek sampean sak nandangi mangke kula caos bunga. Ora kementes kaya. Coba aku ki nyebul isih rasa. Mangke to paman sampun ngantos lajeng kata-kata ngendikanipun paman. Kula aturi paring pangendika dhateng Kang Putra menapa ingin dadosaken dukitaning penggalih. Angger dipati kula nuwun wonten paring dawuh. Dinten menika ingkang Raka Angger Baladewa sampun nampi pangendikanipun ingkang Raya Angger Prabu Jaka Pitana. Karana saking pembatangipun Wakne Durna nyaosi wawasan kawontenaning Astina menika saking pakartinipun para kadang kula menapa kadang paduka ing Amarta. Ing mongko miturut saking ngendikanipun Angger Baladewa mboten. Kabeh para kawulan para kadang sing padha ketaman bebaya iku bisa ilang saka bebaya nanging ora ketan ming sak kadang sak penginan kudu bisa nimbangi prihatine para Pandhawa kang ana Tegal Kurusetra. Menika ngendikanipun Koko Prabu cocok kalian pemanggih kula. Pancen lokipun sedaya para kadang kula menika kados dene nampi bebendu ing tanpa wonten dasaripun. Iya. Tegesipun dasar menapa para kadang kula nampi bebendu. Upami to mawas dumateng kawontenan negari ketingalipun sae. Lepatan tuwuhipun sedaya para kawula sami among tani ketingalipun sae. Ewa dene kathah kemawon ingkang kangge lantaran sakit enjing sonten tiwas ngantos nempuh para kadang-kadang kula Kurawa. Sareng dipun teliti kanthi permati. Kepara itu bilih kadang kula ngamarta wedal sak mangke sami mbangunaken teki wonten Tegal Kurusetra. Kula gadah wawasan yen sumu ing tapa menika wau anjalari cintakanipun para kadang Kurawa. Lah wonten ngriku menika penolake kudu ya melu prihatin ora ketan sak kadang sak penginan. Ning kaya Kurawa niku sapa sing betangel jajal tak takonan. Mumpung dana Tirtanata niku pun kula pasrahi dadi pimpinaning prajurit. Weruh kula mon wetenge dikebak-kebuk. Saya bule Srewang wis wetenge bededek. Mangkelke wis wetenge trompet bededek sampir jas ireng. Nyangking tas mengajeng dhisik mawon. Jan nggih, Man. Kula niki wedane mboten ajeng bareng kali kanca-kanca ajeng mlaku dhisik tekan Ngastina. Teng ngriku niku le ora akur. Tiyang Ngastina niki role rak citraksi. Paring ngeroli dhewe kula niki. Ngelih nggih betah. Ngelih tapa mboten tegesipun menika ngelih panganan ten padangan kula petengi ngaten lho. Wah kuwi jenenge ora ngelih kuwi mindah.
Lajeng kersanipun Koko Prabu merpeki para kadang kula ngamarta menika badhe wonten rembag menapa? Menika badhe dipun singkiraken rumiyin mangke saksampunipun saged semingkir antawis dinten Wakne Durna badhe merpeki lan neliti kawontenan ngriku mbok menawi para kadang Pandhawa menika nanem guna piranti sumedya mitenah kadang Kurawa. Upami dipun tundung saking papan mriku para kadang kula menika mangke mboten kersa. Lah menika kanthi kasantosanipun para Kurawa kinten-kinten kiyat menapa mboten nggepuk pakuwanipun Pandhawa ingkang wonten ing Kurusetra kanthi dasar peperangan. Dimas Bulisrawa kepiye kula yen ayogyani yen mboten purun semingkir kadang Amarta temtu nggepuk mawi srana peperangan. Kabeh para Kurawa padha sumadya. Sampun. Nek wis tata-tata karben rakamu angger dipati kerna wae ingin supaya endi ana ing Kurusetra. Nggih. Nggih, kula paman. Tenimbang ingkang raka malah prayoginipun angger dipati kemawon ngrumiyini mlebet wonten ing Kurusetra. Awit yen ingkang raka angger Baladewa menika mboten saged menawi ngampah dukanipun. Ingkang kula kuwatosi yen dereng saged mangertos lair batosipun para kadang Pandhawa. Lajeng ngantos yayah sinipi dukanipun temtu badhe ngawontenaken klentak-klentak. Mboten wonten awonipun kula badhe mancing wonten Tegal Kurusetra paman sing kuni minangka seksi kula dherekaken. Patine sang Kangsa Dewa gumulung mangamu punggung mangrempahe ngebolo 3000 Dewa Bathara. Aku gumun banget marang pakartine para kadang-kadangku Kurawa. Kurang kang dadi penemune saengga banjur ana panyakra bawa marang para kadangku Pandhawa sing durung ana nyatane. Upamane ora tak tindakake dawuh Yayi Prabu Jaka Pitana, yen tak tindakake durung karuan yen bener. Mula senajan aku nampa ngendikane Paman Durna ingkang wis kaya mengkono, nanging tetep mung tak simpen ana jroning samubari ingkang perlu tak buktekake ing sak nyata-nyatane. Yen pancen luput tumindahe para kadangku ngamarta tapane mung kanggo lantaran nggone bakal gawe pitnahe para kadang Kurawa. Aku
aku ora bakal memeng nglabrak para kadang-kadangku pedho. Nanging ora ana alane nggonku niti supaya kanthi waspada. Ora banjur mung nuruti marang hardaning kamurkan. Perlu bakal tak temoni sing becik-becik. Becik aku tak nututi para kadang-kadangku Kurawa kaus manjing ana ing pakuwon Kurusetra.
ing puspita rum katiuping samirana amrit kongas kandaning sekar kadung mangambar katon pedenging ngakoso barep kakangku sakwise prayoga kang dadi lenggahmu sembahku Tampanono iya Dimas Werkudara ndak trima jeneng para yayi ngaturake sungkem marang Kadang Werda ya kembar kula Kang Mas prayogake lenggahmu iya ngestakaken dawuh kula nuwun ngestakaken dawuh apa dene jlamprong atiku semono uga kepenake nggonmu ngadhep kula nuwun ngestakaken dawuh timbalan dalem Kang Mas Bratasena Yathot Antarja kula Kanjeng Rama dikepenake nggon padha lungguh kula nuwun ngestakaken dawuh timbalanipun Kanjeng Rama kula nuwun ngestu padha dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sawise kabeh para kadang-kadangmu padha dikumpulake ana ngersane Dimas Bratasena sumrambaing marang para putra lan sentana sejatinipun Kakang durung mangerti apa kang dadi wigatine dene Dimas Arya Werkudara sak kadang padha makuwon ana ing alas Tegal Kurusetra yayi apa mbarep kakangku durung prisa mungguh batinku ana ngalas Tegal Kurusetra wis rada sakwentara suwi mengkono Dimas sethithik pangertinipun Kakang kejaba mung kabeh para kadang kudu nglakoni prihatin sejatine rikala sasi kang wis kabungkur aku nampa gaibing jawata ingkang linuwih ingkang isining dawuh iku mau supaya aku bisa ngaturi pitulungan marang wong atuwaku Swargi Pandhu bapakku ingkang dina iki durung bisa nampa papan ingkang minulya nanging malah nemu kacintakan ana kayangan Suralaya mula ingkang kaya mengkene lelakonku kabeh para kadang-kadangku banjur tak aturi padha mbiyantu sing kuat nglakoni lan sing kedu padha melu prihatin den pancen barep kakangku ora bakal bantu panemuku kabeh para kadang ora padha duweni panemu kang padha karo aku saiki negara Ngamarta sak isine padha lenggahono aku tak ana ngalas ora pati-pati aku bali marang Praja Ngamarta yen durung bisa nampa paswargan Pandhu bapakku mbarep kakangku yes tungkara jagat manik raja dewaku o yayi kaya banjur mangsa trenya rasanipun kakang sakwise Dimas Werkudara ngendikake kaya mengkono katon kabeh wewayangane Kanjeng Rama ingkang wis ndisi sowan ana ngayunan dene pun kakang ora mangerti menawa dina iki Rama durung bisa nampa papan ingkang murwat kelawan rikala uripe yen pancen mengkono kang dadi kersane Dimas Werkudara pun kakang ora tanggung-tanggung aja mung lara tekaning pati paribasan lebur dadi lendut bledobo bakal tak lakoni yen durung bisa nampa sas mintaning Bathara Rama mapan ana papan ingkang minulya pun kakang ora perlu bali ana negara Ngamarta
Aja banjur tiru karo aku. Apa sebabe mbarep kakangku sakadang bisa nampa kamukten? Ana lakon kang kaya mengkene kudu dilakoni prihatin. Kurangane apa kamukten negara Ngamarta? Pun kakang urip ana mercapada ingkang mijekake wong tuwa. Ora bungah pun kakang nampa kalenggan kang dhuwur, ora bungah pun apa pun kakang nyekel panguwasaning praja. Lan ora banjur pun kakang seneng dareca sari sekeca kabeh kamukten iku mau nganggo srana marang wong tuwa kang dadi korban. Mula ora ana alane pun kakang ora perlu banjur ngeling-eling marang kamuktening praja. Menawa muktinipun kakang ora bebarengan marang Rama tuwin Kanjeng Ibu kang durung bisa nampa papan ingkang minulya. Jlamprong Adibobi, kula kantun nderek kersanipun Kang Mas. Nanging menapa mboten prayogi wangsul rumiyin pamit kalian Diajeng Wara Sembadra. Tuwin sedaya para garwa Madukara nek pancen dadak pamit bali serasah melu prihatin. Inggih. Menapa mboten dadosaken kagetipun para garwa putra ing Madukara. Jer kula sowan ngersanipun Kang Mas wonten madyaning wana tanpa taliwara. Nek pancen teguh ninggal marang putra lan garwa, tetepo kowe mbantu marang sedulur tuwa. Nek iman-iman ninggal bojo bali ya kono, rasah melu prihatin. Inggih. Kula nderek Kang Mas, kula yen nderek Kang Mas, semanten ugi kula Kang Mas. Diadot Antarja kepiye kula yen nderek, semanten ugi kula Rama nderek kersanipun Kanjeng Rama. Mboten badhe ngenget-enget dumateng kamuktening praja menawi eyang dereng saged nampi papan ingkang minulya. Antarja Sena gumrega tambyuring wari kumel pengeterta sumunduling wentis mangeling ana risang ngamburnama kumambanganing tengahing samudra. Tandya teka mangkono eca nggene samya imbal wetana. Kancange carita gelis kang munggal kami kocapo ingkang manjing juling pakun ora kaya playune patih gagak bongko lek kanca dalan. Magawiya gelar wang-wang nyadong deduka ing kathah ngersanipun Raden Werkudara. Iki patih gagak bongko ora tak timbali maju ana apa. Salebetipun ingkang abdi wonten jawining pakuwon nampi dawuh kinen angu bengi pakuwon ing Kurusetra. Kula mangertos bilih paduka sakadang samya ginemraras Gandharasa. Nanging dadosna kauningan pelajaripun ngabdi wonten Ngabiyantara jalaran ingkang abdi mangertos bilih pakuwon menika badhe kedatengan Wadyabala saking negaring Astina. Segelar papan kula tingali saking ketebian tumbak nggabak kados jatingarang payung amruk kados jamur teri. Kula semanggaken ngersapun Raden Werkudara awit ingkang abdi badhe majeng manggi para Wadyabala Kurawa
dereng nampi dawuh mbok bilih kelepatan ajrih kula wonten ngriku. Para kadang Kurawa mekaten. Wah. Saben-saben wong Kurawa mrene nimbulake angkara murka. Nggugu karepe dhewe Gatot Antarja mripat ramelek sedika. Sesa jroning bawana iku Dimas Werkudur apa barep kakang sawise abdimu Kakang Patih Gagak Bongkol ngaturake menawa pakuwon ing Kurusetra ketekan Wadyabala Dimas aja banjur nuruti marang hardaning kamurkan. Ngelingono yen Dimas iku agi prihatin. Wong prihatin iku ora kena nindakake marang angkara murka. Inggih Kangmas badhe priatos kados menapa nang yen Kangmas Werkudur tesih kedunungan kamurkan dumateng sak sami-sami mboten wonten ginanipun anggenipun priatos pinten-pinten dinten. Sorasah do mulang aku wis ngerti. Dina iki perlu aku arep nututi purnanmu Gatot Antarja. Kena bakal nututi nang Dimas ora kena banjur nindakake marang angkara murka. Sing longgar penggalihe Dimas Bratasena, aku wis wong tuwa ora dani. Iya. Bar kakangku lan Jlamprong. Ndak suwun supaya banjur munggah selanggar pelanggatan. Batutno nggon padha nekung marang Jawata. Muga-muga enggal nampa pepadang pepetenging pamikirku lan pikirmu. Kaya to Dimas sing praitna ngati-ati ngatos-atos Kangmas Jlamprong iki. Sang Gatotkaca nampasi gero ngamban Jumantara mangelingono
Sagung Prawadya Balakurawa Dimas Gatotkaca. Kula Kang Mas Antaraja. Sawise Kanjeng Rama ngendika ing kaya mengkono Dimas aja banjur gugup-gugup metukake para kadang Kurawa ingkang kanthi deksura lan mamerake marang kekendelamu. Dur Dimas kuwi satriya muda. Aja nganti kurang kang dadi sopan santunmu, aja nganti dianggep yen kurang kawruhmu. Mula senajan to metukake para kadang Kurawa luwih-luwih iki sing dadi percalang ngarep Wadipati Karna. Ora kena ninggal duga lan prayoga kasusilan agemen sak lawas-lawase. Nyuwun prisa sing apik-apik arep tindak ana ngendi dene Wadipati nggawa gelar papan. Yen pancen niate Wadipati sakadang iku mengko bakal cilik mitrah marang para pepundhenku, gedhe-gedhene nganti ngancam sirnane para pepundhenku. Kuwi wae kudu agi tata-tata. Mekaten. Dawuhipun Kanjeng Rama ing ketingal saged nyelentik talingan kula. Wis ora perlu dipikir ngendikane Rama. Wis sadati nek ngendika ya kasar ngono kuwi. Kula niki angger Kang Rama duka ngateni ngawane ngajeng deg-degan mawon. Langkung-langkung badhe duka dadak ngereng dhisik. Kaya ajeng mecutat-mecutat nika. Saking wedi kula anu. Siwa gagak bonggol kula nuwun wonten pangdhawuh. Kabeh para wadyabala didhawuhi siaga tata-tata. Iki mengko nek nganti Dimas Gatotkaca ngadhep Wadipati ana perkewuh. Aja kataluben ingestaken dawuh. Kula nyuwun pangestunipun Kang Mas Antaraja. Ya sing ati-ati Yai.